Maka Tresnanu Music. Sampun nggih. Masa lagi pertama wis sampun. Mertanggung ya Mas ya. Lanjut ya Mas ya. Lanjut. Sekar pisangnya gunung desa jadi rejo. Gune padha lara apa bocah lomane ngene ape nyilih sampe gunung lho Mas Toto kira-kira tak pundhut ta mboten wong penawaran iku ya dipundhut ayo kira-kira lho Mas sapinge sing
model ngene iki lah kurang tahu. Ketone Empuk. semak empuk. Heeh, wis caping gunung bareng bersama Katresnan Music. Lanjut Iya, Rara. lanjut. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo dene ora ilang gone padha lara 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 apa. Pertama langsung diparingi campur sari ya Mas. Ya ngono, sing mari adem ning ati campur sari ya Iya, dangdut ya campur. aja lali adete ya Mas ya. Nggih. Betul banget. Bejo kok pakaianku sopan ya Mas. Ya ora Sopan, apa-apa. mau tak sidik apa-apa sih ya. Ya paling aku seneng ta ya. Ya Gusti, ngene iki bojone reti ta rak ya. Ya meneng wae aja kono-kono. Iya ya wis tak meneng tak meneng. Wis ayo lanjut Ya Mas. lanjut. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo dene ora ilang gone padha lara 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 apa. Terima kasih. Matur nuwun Rara, satu persembahan Sama-sama. campur sari sampai gunung bareng bersama Katresnan Music.